Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qad kafani min su'ali wa ikhtiyari fa du'ai wa badihani shahidun li bifdigari. فلهذا سر أدعو في يساري وعسري أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري يا إلهي وملي تعلم كيف حالي يا إلهي ومليكي أنت كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغالي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغالي. صلوا على النبي محمد. قد كفاني علم ربي من سؤال لي واختياري فدعائي وابتهالي شهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي you.
Oh.
Oh.
rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuryahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al-ayah, amma ba'du. Fadilatul muhtaramin, poro alim, poro ulama, poro bapak kiai enggan kita antu-antu atas ma'udhu hasanahipun, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Zamroni amin utawi ingkang biasa kasebut Ki Rekso Buwono ingkang micil saking tlatah kita pati ingkang kita tunggu-tunggu atas moyo hasanahipun, Bapak Lurah lan sedaya stafipun ingkang kula hormati lan dumateng sedaya kurup-kurupana sofa marwa terbang tikus piti ingkang micil saking kita kudus ingkang kula hormati ugi hadirin hadirat ingkang berbahagia lan sedaya pemuda-pemudi saking Dukuh Bengkal ingkang kula hormati ugi saderengipun kula maosaken rantanipun acara wonten ing kalodhangan dalu punika monggolah langkung rumiyin kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dinipun apa Allah wonten ing kalodhangan dalu punika sampun paring pinten-pinten kenikmatan kawilujengan kesehatan sehingga kita saged bermuajahah saged hadir wontenipun pengaosan dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi keadaan sehat wal afiat alhamdulillah selawat ma'asalam mugia katur rumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqauli Allahumma shalli wa sallim barik alaihi kranten beliaulah satu-satunya nabi ingkang kita antu-antu syafaatipun binjang wonten ing yaumul kiamah. Hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken wonten ing mriki kawula kapatah dados pambiworo wontenipun pengaosan dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sepindah acara wonten ing dalu punika inggih punika pembukaan wonten ing acara ingkang kaping kalih inggih punika sambutan prakata panitia wontini acara yang angka tiga inggih punika acara inti ingkang insyaallah ing mangke badhe dipunwedhar Sabtu dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Zamroni amin utawi Ki Rekso Buwono saking tlatah kita pati hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken monggolah acara pembukaan wonten ing dalu punika kinto buka kanthi wonten umul Quran mugi-mugi pengaosan wonten ing dalu punika saged beto manfaat utawi barokah kangge kita sedaya minat dunia hatal akhirah amin Allahumma amin ala hadiniya biqiraatina al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين acara ingkang sak senengipun inggih punika prakata panitia
wonten ing Galodangan dalu punika badhe dipun sampeaken dening panjenenganipun sederek Nur Syahid dumateng panjenenganipun wekdal sopanggenan kalau sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta staf-stafnya, yang terhormat Bapak Kapolsek atau yang mewakilinya, yang terhormat sesepuh bini sepuh Bengkal Kulon, para alim, para ulama yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Tidak lupa rekan-rekanita, pemuda-pemudi Bengkal Kulon, Ikatan Remaja Masjid, dan juga pemuda-pemudi yang tidak bisa sebutkan saya itu satu persatu. Tidak lupa juga Bapak Ibu jamaah, hadirin hadirat yang berbahagia. Pertama-tama mari kita panjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat, hidayah, taufik serta inayahnya kita malam ini bisa berkumpul dalam acara memperingati hari besar Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sehat walafiat tanpa suatu halangan apapun. Kedua kalinya sholawat ma'assalam selalu kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saya di sini mewakili panitia dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menyampaikan beberapa hal. Yang pertama, saya ucapkan terima kasih. Kami panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Bapak Ibu warga Bengkal Kulon yang telah membantu kelancaran acara pada malam hari ini, yang telah menyumbangkan harta serta tenaganya, dan kami sebagai panitia tidak bisa membalasnya. Kami hanya bisa mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Selanjutnya, kami panitia mengucapkan banyak terima kasih juga kepada pemuda-pemudi Bengkal Kulon atas kerjasamanya acara pada malam hari ini bisa terlaksana. Selanjutnya, kami mohon maaf kepada jamaah apabila tempat dan suguhannya kurang, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya dikarenakan cuacanya tidak mendukung dan lain sebagainya. Saya kira cukup sekian yang dapat kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ayyuha ahlun nuha, ahlun nuha wa taqwa. Ya ayyuha ahlun nuha, ahlun nuha wa taqwa. Sallu alaihi wa sallimu wa sallimu taslima. Sallu ala nabi Muhammad. Ya ayyuha ahlun nuha, ahlun nuha wa taqwa. Sun.
Yeah.
صلوا على النبي محمد.